Negara tayo pagpiling ini bocah selipur larsen di negara lakon itu dikasih badan keramat pun yun mga punter di betul dito wan silipur istirahat kabilong katur bujur kacang perubahan jalan tayo katur akan sukung sonten sukung istirahat pinang balik ing mangki telu sak dibarikon salat isang masono tutupi ngatur lan tayo pumetal menika moga sarangan kita tutup patriwa sareng barang alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yakin Mas? Nggih. Iki Mas Dadang kangane boten supen Rorigur Juli 2026 kegiatan iki wonten apabila Kang Tumardi Jinjing Band sareng kata dari dibantu di boten kok. Ngapunten saderipun Pak Soleman nggih sugeng kondur mangke mriki malih. Lanjut. War tutup gling-gling monggo, boten tutup e. Oh boten, nek ditutupe kok bengi aja saiki. Paribasan nomor iku pasrah manten itu. Nggih. Nek saiki pasrah manten ora mungkin sesuk. Siap. Cerita-cerita, ayo. Pakai sakone nang ora dadi ning gone Wahyu. Biasanya Mas Gareng ini banyu moto tumetes wajah bebe antara kita yang kesiramu namun kepaksa aku butuh ngomong-ngomong antara kita yang jauh berbeda dari cinta kita wong loro setiap larat anggaplah impian selamat tinggal oh kasih kepaksa untuk pisahan pancene segalaras pimpinan Bapak Katire asli Pemerindo ematen to Pak Pemerindo izin wonten asik izin iki sampai pariwisata pokoknya das banyu waduh pemerintah saya bibi antara tega akhirnya istirahatmu aku butuh tidak apa sing penting lawan iku paripurna jenengan ora pragaga boten apa-apa. Dangdute dilanjut. Dalam arti dangdut son iki boten dangdut. Dangdut
Kong. Kene, Tri, ngopo? Iki wong sugih ganti gawe ganti murah karuan lah rene. Lingser wengi, ayo. Lingser wengi. Kowe nyanyi Tri. Senyanyi wong edan iki ta. Iki ta. Yo rasa. Iki tuan rumah arep titip Gi. Wis tolar mulih mulya Gi. Penyanyi dari Kota Riau Ponorogo